aku iki anake wong larat ran duwe apa-apa sing iso tawenehne pancen kowe ayu memang ora padan kepasangan kowe aku ora kampung gak lulus sekolahan dadi kuli wae kowe pancen ayu akeh sing nyenengi apa maneh wong sugih ora ana montorku kang ngajak mlaku-mlaku ora ana omahku ana pun wae pae apa maneh blonjo kanggo besok kawin karo kowe bukane aku ora tresno kowe nanging aku wedi uripku kok sengsara sebab aku tresno aku relakake karo wong liya kowe isih enom ayu lagi menawan aja kok pilih wong lanang kaya aku kowe engko nyesel kowe engko ora ana guna ora ana montorku kang ngajak mlaku-mlaku ora ana omahku ana pun wae pae apa maneh blonjo kanggo besok kawin karo kowe bukane aku ora tresno kowe nanging aku wedi uripku kok sengsara sebab aku tresno aku relakake karo wong liya kowe isih enom ayu lagi menawan aja kok pilih wong lanang kaya aku pancen kowe ayu nyesel kowe engko ora ana guna translate by Mr. Kentung.